Selamat pagi menjelang siang masih di Pasar Kacangan. Oke, jumpa lagi di Miko Jadul. Subscribe ojo lali subscribe iki lho, tombol kanan ini dudul. Ngoten biar lebih semangat. Iku yo karo Pak parkir. Subscribe ojo lali. Oke. Itu bawain kunyit asem ndak? Kali ini saya di Jamu Gendong, nggih. Jamu Gendong. Dapat manggone ngendi dapat? Lah niku. Nah, ini info Jamu Gendong ya, manggone jalan keluar. Pokoknya ngrene bapak-bapak parkir kuwi etane pas niku. Kayak gini lho. Pahit ra? Ya, campur-campur. Jamu apa kuantum? Lontong. Montong. Ndi koyo ngapa bungkusnya? Lontong. Bungkusnya di bungkusnya. Cina. Iki sak bungkus piro iki? 6.000 mengas. 6.000 ya sekno. Campurannya apa iki? Campur aduk. Eh, 6 juta. jamu sino. Oh, 6 juta iki. Regane jamu wantong. Neng awak mari seger mari penak. Apa meneh iki lagi usum corona iki sing bar mari, bar kena terus mari penyembuhan ngombe jamu wantong ben seger. Lanjut nek pahit iki tombone apa? Enak ada tambone wis Iki ora pahit ya. Ora pahit. Pahit iya nggih. Engko digoleki tombone apa ngono sing matok aku segelas. Iya tenang. Apa kowe? Oke. Ngarep ben gitu. Jamu wantong. Mantep iki. Ojo dilepeh lho. Langsung. Enggak usah bernapas. Panas iki? Anget, enggak apa-apa. Ini beras kencur apa kunyit asem? Ini asem. Oh iya boleh. Ya betul. Tombe. Ayo Udah langsung. gesek. Udah rasa ben Udah. Iya, hancur. Apa mau wantong? Iya, mantap. Nah, jadi neng awak mari penak mari seger. Betul. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ora pahit jebule. Ora manis. Yo, enek. Pakai madu pakai. Enek rada rasa kaya pahite sithik tapi Iya. seger. Manis. Bikinin. Alhamdulillah. Iki tombone. Kunyit asem. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Aku nih asem dadi kir-kir. Lewatnya sana. Oh, alah. Oke, jamu Jawa. Jamu apa jenenge? Jamu gendong. Nggih. Pasar Kacangan. Tradisional. Jamu tradisional manggone Pasar Kacangan. Jalan keluar pas nggone bapak-bapak parkir. Jadi tane bapak-bapak parkirku silakan mampir di situ. Nggih. Jamu tradisional iki mau aku boleh tawari jamu wantong jadi neng awak mari seger ngoten. Nek jamu tolak kere enten mboten? Non. Jamu tolak kere. Ada, tapi tak pakai dulu. Nanti kalau aku udah kaya gantian. Tak bisik-bisik. Nek jamu ben anu rasa lelaki enten mboten? Nek kok telepon Roso wis to, tenange. Wis rasa jare. Ate kok jamu. Nggih, niku wis Roso Oke. niku. Nggih. Sama ini musim corona oke sing do watuk. Ana sing watuke ngekel. Nah ini inggu. Inggu ini campurannya karo beras kencur. Sawanan. Ora beras kencur. Ya ndak. Oh iya, inggu karo apa, Bu? Sawanan. Sawanan. Nek kula biasanya inggu karo beras kencur. Ndak apa-apa. Kuwi nggih tombo watuk-watuk ngekel. Jadi silahkan nggih sing watuke ngekel ngombe obat kok apotek, ngombe obat kok ngendi-ngendi ora mari-mari, silakan beli inggu. Inggu. Nek Sama beras kencur. nek saya inggu sama beras kencur sithik itu tak ombe lek. Nek Iya. buwe karo apa? Banyu jamu sawanan. Sawanan itu kalau anu ya ndak apa-apa, tergantung Nggih. aja. Ini soalnya saya sendiri sudah membuktikan ya. Nggih, nggih. Jadi watuke ngekel ora mari-mari tak ngombeni inggu iku sama beras kencur. Alhamdulillah sembuh. Niki tinggal suara saya saja yang belum normal. Baru masuk ini toh. Apa? Nyan. Masuk napa? Nyan
Oh, sering lho. Aku nek palingan dolan pasar wedhus niku. Dolan tok. Ndeloki wedhus.